A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wat tabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Musalla Al-Ma'la Jambangan Surabaya ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih damel panduan kitab Al-Yaqutun Nafis fi Madhhab Ibni Idris. Sakmangke izalatun najasati. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Izalatun najasati. Kemarin pembagian najis itu ada 3. Sekarang cara mensucikan najis. Tazulu ilang opo an najasatul mughalladah. Bener nggih. Najis mughalladah, najis yang diberatkan. Diberatkan niku cara mensucikannya niku diperberat, yaitu kemarin najisnya anjing dan babi, najasatul kalbi wal khinziri. Nah niku najis mughalladah. Jadi najis niku semua sama-sama ndak boleh dibawa di dalam sholat, meskipun mukhaffafah. Bukan berarti nek mukhaffafah niku karena najis ringan terus gak apa-apa wong najis ringan nae. Bahkan termasuk najis yang niki nanti di bawah niki nanti ada najis hukmiyah. Ndak nampak najis. Baunya ndak ada, warnanya ndak ada, bendanya ndak ada, tapi yakin pasti di situ ada najis dan kita merasa belum membasuhnya. Niku jenenge hukmiyah. Itu pun juga tidak boleh dibawa di dalam sholat. Jadi semua najis itu sama. Dibedakan mughalladah, mutawassithah, mukhaffafa itu hanya melihat cara mensucikannya. Jadi kadar najisnya niku sama. Kadar najisnya itu sama. Cuma cara mensucikannya itu yang berbeda. Cara mensucikan. Lah kita niki kadang terlewat batas ten Indonesia niki, terutama menghadapi najis mughalladah. Sehingga seolah-olah asu niku hewan sing terlaknat. Anjing itu seolah-olah hewan yang terlaknat. Padahal kedudukan anjing, kedudukan kotoran kita niku sama. Sama-sama najis. Artinya najis niku bisa disucikan. Umpama dihukumi najis niku lho bisa disucikan. Nek hewane bendae niku ndak salah. Dia hanya memerankan tugas dari Allah saja. Panjen tugasnya niku dihukumi najis. Bendanya ndak salah, hewannya ndak salah. Nggih sami. Nggih, kan najis mughalladah niku. Nah niku kadang sehingga kita niku nek ketemu asu niku kaya kudu mateni mawon. Nggih, bencine luar biasa. Padahal nduk Quran niku wa ma 'allamtum minal jawarihi mukallibin.
Bahasa Quran niku mukallibin, hewan yang bisa dididik niku mukallibin. Kalbun niku anjing. Jadi asu niku dipuji di Al-Qur'an itu sebagai hewan yang terdidik. Sampai disebut anjing mukallib. Ashabul kahfi lah ngonten-ngonten niku. Lah kita niki kan modele wong sing gak gelem repot. Wis daripada engko mbasuh ping 7 wis wonten nek ana asu niku wis sehingga di pemukiman kita itu nggih. Dadi niku sakjane ya mboten alhamdulillah nggih biasa-biasa mawon. Ana asu ya biasa, gak ana asu nggih biasa mawon. Nggih. Cuma kan kita niku wis kadung dikondisikan nek karo asu niku koyok niku, koyok musuh ngoten. Terlaknat ngoten soal anjing niku. Lah niku perasaan seperti itu yang kadang-kadang tidak baik karena kita merasa lebih mulia dari hewan yang sebenarnya tidak berdosa. Asu niku mboten duwe salah, mboten duwe dosa. Nggih. Mulane enten kisah masyhur nika Imam Abu Yazid Al-Bustami nika ketika beliau melewati satu gang jalan ngonten terus enten anjing niku terus beliau menarik bajunya supaya mboten kena asu niku. Terus asu niki langsung noleh. Dadak karo Gusti Allah Imam Abu Yazid niki diparingi faham napa sing dikerentekno asu niki wae. Asune noleh niki koyok-koyok ngomong enten. Aku salah apa sampai sampeyan niku nyingkri teko dalanku. Nggih. Padahal umpama baju sampeyan kena aku iku dibasuh ping 7 salah satu dengan debu wis suci beres. Tapi perasaan hatimu yang merasa lebih baik itu bagaimana cara membasuhnya? Wah niku langsung nangis saya Abu Yazid niku nggih. Niku mulakne ten Mesir niku nggih. Kula wingi nek cerita ten Mesir niku madhabe niku sami kali ten mriki. Madhab Syafi'i, Mesir niku madhab Syafi'i. Nggih. Mulai pemerintahannya sampai masyarakatnya niku pun full madhab Syafi'i wis kaya Indonesia ngeten. Tapi Mesir itu dengan anjing itu luar biasa tolerane ngonten. Keleleran nduk dalan-dalan kaya kucing ten mriki. Niku kula dapat pelajaran ten mriku. Oh iya pancen asu iki gak duwe salah, gak duwe dosa. Gini wae kita niki kan wonge gak gelem repot daripada mbakso ping 7. Wah ngoten wis nek ana asu langsung disingkreno ngoten mawon. Wong sing duwe asu dimungsuhi. Nggih. Sing duwe asu niku melok-melok dimungsuhi. Padahal niku ten fikih niku termasuk hewan yang hasil buruannya itu halal. Anjing yang terdidik itu kalau digunakan untuk memburu terus hewan yang diburu niku mati atas perintah kita anjing bergerak niki wau niku halal. Nggih. Mulane nek lintune madzhab Syafi'i niku anjing niku mboten najis. Lintune madzhab Syafi'i anjing niku mboten najis. Nah niku nggih kita melok najis mboten masalah, tapi niku wau kalau bisa perasaan nggih nek waspada wedi dicokot ngoten mawon nggih. Kula waktu pertama niku sing kula wedeni mek dicokot tok niku. Ternyata asune lulut-lulut kaya kucing ngoten. Nggih wis aman, masih dalu-dalu jange sobo budal ten Masjid Al Azhar ngoten nggih wis biasa wis. Karena asu kene kaya kucing pokok gak diincak ngoten mawon nggih gak nyokot ya. Keleleran kula hitung niku iso 32 budal teko tempat nginep. Padahal mboten tebe paling 600 meter ngoten mawon niku iso 32 kula hitung asu akeh asu nggih. Lah masjid-masjid mriku niku rata-rata diparingi pager. Yang anjing itu memang ndak bisa masuk. Jadi mboten mungsuhi asune tapi mereka protektif sendiri, menjaga wilayahnya sendiri. Nggih, karena masjid niki madzhab Syafi'i nek dileboni asu kok lak boleh nyuceni. Nggih wis dipager ngoten. Dibuka nek waktu adzan. Al Azhar niku barang nggih pagere rapat ngoten niki. Asu mboten saged mlebu, tapi nduk njaba-njabane pager niku puluhan nggih. Pun
Tazulu ilang opo an najasatul mughalladah, najis mughalladah bi lima tanajjasa, kelawan basuh barang, entah itu baju, entah itu tubuh mani, entah itu lantai atau apalah, tanajjasa kang kena najis opo ma biha sebab mughalladah dibasuh sab'a ghasalatin kelawan pitu piro-piro basuhan. Pancen hadis niku cetha ngoten. Nggih. Cuma mazhab Syafi'i niku kiase niku melebar. Idza walaghal kalbu. Asale niku fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'an. Nggih. Ikhdahunna biturab. Saderenge fal yuriqhu tsumma liyaghsilhu sab'an ikhdahunna biturab. Kalau ada wadah yang dijilat oleh anjing, maka tumpahkan isinya lalu basuh 7 kali, salah satunya dicampur dengan debu. Hadis ini ku namung muni dijilat. Tapi madzhab Syafi'i terus dikiasno yo dilatane, yo keringete, yo kotorane, yo pipise, yo darahe, napa mawon sing dari anjing niku mughalladah. Tapi hadis niku cuma bicara idza walagha, ketika anjing itu menjilat. Lah nek madzhab lintu niku mahamine nggih jenenge didilat niku lho. Didilat niku mboten usah asu, didilat kucing wonten mawon kita niku yo gigu. Beda nek nyekel kucing, tapi nek wis didilat kucing niku nggih, wih sampean tangane mari didilat kucing ngono mah aku gak gelem salaman. Karena dijilat itu beda. Sehingga madzhab lain niku memandang ya pola didilat iku lho mulane dibasuh. Lah kok ping 7? Nggih. Soale nek diarani najis iku gak kudu ping 7, ping 1 nek bersih ya wis cukup. Lah ping 7 itu berarti ta'abbudi. Perintah yang sifatnya ndak bisa dinalar hanya karena menuruti perintah saja, bukan karena najis. Jadi sama-sama dibasuh 7 kali kalau dijilat. Tapi selain dijilat nek madzhab Syafi'i nggih tetep ping 7. Nek madzhab lintune nek mboten dijilat wong mboten najis kok. Nek dijilat tok baru ping 7 dibasuh lalu dicampur dengan debu. Nek madzhab Syafi'i didilat utawa yang lain, nah niku kekayaan di dalam Islam niki mboten masalah golek bener salah mboten, niku memang cara memahamnya itu begitu. Masing-masing itu punya cara pandang, punya sudut pandang pemahaman yang hujah argumen yang tidak sama. Sehingga konsep mughalladah niku ten madzhab Syafi'i, ten madzhab lintu mboten enten konsep mughalladah. Ikhdahunna biturabi, salah sijine pitu iku biturabin tetep kelawan debu. Jenengan nek kepingin ngerti beda-bedane ulama di dalam mengeluarkan hukum dengan sumber dalil yang sama. Kayak niki dalile sami, hadisnya podo, tapi isok muncul pandangan yang berbeda. Bukan karena hadisnya beda. Jenengan ngaji tiap Selasa ba'da Isya ten masjid sepanjang Baitur Rahim pinggir jalan raya niku. Nah niku kula tiap ba'da Isya niku ngaji Bulughul Maram. Nah niku Bulughul Maram niku kan lintas madhab. Nek niki madhab Syafi'i nggih, ngaji enak niku ngaji niki wis mboten bingungi. Nek ngaji jenengan nek kepengin bingung, nah jenengan Selasa ngaji nang Baitur Rahim kok jenengan ngerti. Yok nopo para ulama niki cek gak gampang-gampang opo iku melok ulama, melok Quran, melok hadis. Nah jenengan ngaji mriko, cek ngerti yok nopo ngelune mahami niku. Kadang dikira iku lho hadisnya jelas. Lho dikira ngerti hadis niku terus jelas gampang ngoten. Niki hadise padha mawon iso beda mazhab niku. Ya, nah, niku supaya kita niki mboten gampang-gampang nyalahno, mboten gampang-gampang ngerasa bener. Dadi
Koyok ngonten niku para ulama niku. Mujzi ingkang nyukupi apa turab fit tayammumi ing dalem tayamum. Jadi karena bahasanya niku debu sehingga niki maka yang digunakan untuk campuran 7 basuhan niku nggih debu yang bisa digunakan untuk tayamum, mboten sembarang tanah. Nek kita kan iso lempung-lempung barang, padahal lempung ndak bisa digunakan untuk tayamum. Soalnya Kanjeng Nabi munine ikhdahunna biturab. Turab niku nggih sing digawe tayamum niku turab. Nggih. Mboten dengan tanah niku mboten, tapi dengan debu. Turab niku debu yang kalau dilempar ke atas terkena hembusan angin niku dia terbang. Niku turab. Nggih, debu halus, tanah yang halus. Nah, niku, tanah yang halus, lembut niku turab. Sehingga koyok lempung niku mboten saged digawe mensucikan najis mughalladah sebagai campuran dari salah satu 7 basuhan niku wau. Nggih. Wal mukhaffafatu lan utawi najis mukhaffafah. Iku birosima niku sing paling berat, sekarang mukhaffafah yang paling diringankan. Iku birosima kelawan nyiprati barang. Jadi enten basuh 7 kali, enten membasuh, enten sekedar diciprati tok. Bedane nek membasuh itu airnya lebih banyak. Sehingga perlu mengalir. Air itu ada sifat mili. Ghuslun niku sayalanul ma. Airnya mengalir. Tapi nek rosu niki mboten kudu airnya mengalir. Sing penting benda yang kena najis itu hilang dengan air yang dicipratkan niku. Nek mboten ilang ya berarti kudu dibasuh pisan. Nggih. Kok diciprati mboten ilang ya dibasuh mawon. Tapi kalau diciprati itu sudah hilang ya cukup. Nanti jangan salah paham kemudian lho nek najis mukhaffafah iku cuma diciprati. Tapi nek diciprati sik ada benda najisnya, ada bau pesingnya, kan najis mukhaffafah niku pipise bayi, satu pipise, mboten tinjae, mboten kotorane. Pipisnya bayi mboten sing wis gedhe mboten, bayi. Laki-laki, bukan yang perempuan. Nggih. Usia maksimal 2 tahun, di bawah 2 tahun. Dan makannya itu, asupan makannya itu cuma 1, ASI. Baru itu disebut mukhaffafah. Tadi syaratnya 5. Pipis bayi laki-laki usia di bawah 2 tahun, terus asupan makannya cuma ASI saja. Nek wis dicampur bubur pun boten, wis mutawassithah. Nah, itu pun kalau misalnya diciprati ternyata masih ada najis mukhaffafahnya itu, maka nggih kudu diunggahno. Sebab jenenge nyuceni niku bau warna rasa itu harus hilang. Yang namanya mensucikan itu bau warna rasa harus hilang. Dan hilangnya itu cukup dengan diciprati, nek wis hilang ya sudah suci, niku mukhaffafah. Tapi kalau diciprati belum cukup ya dibasuh. Bahkan seandainya dibasuh sekali ndak cukup ya 2 kali sampai hilang. Yang namanya najis itu begitu, harus dibasuh sampai hilang. Lah nek mboten hilang ya napa iso diarani suci wong sik ono. Walaupun 7 kali yang mughalladah tadi itu, nggih, 7 kali itu basuhan pertama dihitung 1 kalau najis dengan 3 sifat tadi hilang. Bau warna rasanya hilang baru dihitung 1. Tinggal nambah 2, 3, 4, 5, yang ke-6 dicampur debu, lalu yang ke-7 bilasan terakhir. Supaya bersih, nek debunya dicampur nang sing basuhan ke-7 lak boleh sik ono
tanahnya itu, debunya tadi kotor maksudnya. Mangke kak urung dibasuh malih pole 8. Eman-eman kakean air yang terbuang. Iku birosima kelawan nyiprati benda tanat jasa kang kenek najis apa mabiha kelawan mukhaffafah carane diciprati bima in kelawan banyu ya ummuhu kang meratani apa mak ing ma sing terkena najis tadi. Jadi wilayah yang terkena najis mukhaffafah itu betul-betul kena ciprat merata. Nggih. Mboten sebagian, diciprati sebagian, padahal sebagian yang lain belum kena cipratan air dan di situ ada najis mukhafafahnya, nggih dereng suci. Mulane cara kula wis wani dibasuh mawon, soalnya nyiprati niku kurang bisa yakin rata atau tidaknya, tapi nek dibasuh niku iso ketok rata mboten niku. Nggih kaceke mek titik ngoten, tapi umpama kita hemat air, ya memang diciprati niku lebih hemat. Dan niki najisnya mukhaffafah. Ceritane niku Kanjeng Nabi ketika mangku bayi dan niku laki-laki. Bayi laki sehingga cara awal, cara hukum najis nggih, cara hukum najis asal niku nggih mutawassito niku. Baru muncul mughalladha itu karena ada perintah membasuh 7 kali iku. Oh ini berarti istimewa, lebih berat. Baru ada Kanjeng Nabi ternyata waktu niku njupuk banyu terus mek diciprati tok nggih pada kasus bayi niku. Mulane contone mughalladhah kali contone mukhaffafah nggih cuma niku tok. Anjing babi sak anak turune terus nek mukhaffafah niku 5 tadi itu. Kencing bayi laki-laki 2 tahun asupan makan cuma ASI. Cuma niku tok karena ada kasus itu. Dan Kanjeng Nabi prakteknya waktu niku cuma diciprati tok. Selebihnya itu nggih semua najis niku sama cara mensucikannya, bau warna rasa hilang dibasuh dengan air. Ada air yang mengalir merata di situ. Asalin niku nggih sedaya mutawassito. Nggih. Sehingga ulama ndak berani mengkiaskan kepada selain yang dipraktekkan Kanjeng Nabi niku. Jadi Kanjeng Nabi niku prakteknya mangku bayi laki-laki, bayi betul. Sehingga niku disifati keluar 5 kategori tadi itu. Selain itu ulama ndak berani mengkiaskan. Bayi perempuan ndak berani karena prakteknya niku cuma pernah terjadi pada bayi laki-laki. Bayi perempuan ndak pernah terjadi atau ndak diriwayatkan. Nah niku koyok ngonten niku ulama niku yo mboten sembarangan. Perkara hikmahe napa, apa bedanya laki-laki dan perempuan nggih niku monggo dicari boleh, tidak dicari juga boleh. Nggih. Apa bedane pipis karo kotorane? Nggih. Nah niku ada ulama yang berusaha menjelaskan. Nggih silahkan. Ya pola nek pipis iku baunya lebih ringan, mboten menyengat, mboten najise, mboten jijikno nemen. Terus nek laki-laki iku pipise pesingnya gak nemen wonten-enten. Nek perempuan niku pesing lah, kirangan tahu nyoba pek ya. Atau enten malih sing enggak karena laki-laki itu dahulu nggih mungkin sampai sekarang itu lebih sering orang tertarik untuk gendong dibandingkan bayi perempuan. Nek bayi perempuan wis paling ibu edok, nek bayi lanang sih gemes aku tak gendonge, si aku oleh gendong, sehingga lebih banyak orang yang menggendong sehingga kemungkinan banyak orang yang kena pipis niku lebih sering. Padahal sesuatu itu kalau sering, banyak, luas niku ada sifat rukhsah. Umumul balwa niku istilahnya. Kalau cobaan itu meluas maka bisa mendatangkan kemudahan. Yaitu ringan, yo najis tapi lebih ringan cara mensucikannya. Nah niku ulama niku ngonten niku macam-macam. Enten sing wis gak pokok Kanjeng Nabi ngono ya ngono. Nah niku boleh-boleh saja. Tapi hukumnya mboten berubah. Niku masuk dalam kategori hikmah. Hikmahnya apa? Ngonten. Pun wal mutawassithatu lan utawi mutawassithah niku ada 2. Al ainiyatu kang bangsa ain, mutawassithah yang kategori ain niku yang nampak mata.
Asale ngoten, tapi nggih mboten nampak mata tok. Yang memiliki 3 sifat niki kategori najis ainiyah. Wahia utawi ainiyah iku allati najis laha kang iku kedue najis launun utawi werna. Lah iki kuning iki sik ana kuninge berarti tasik najis. Kecuali kalau sulitnya luar biasa. Misalnya darah terkena baju putih yang sudah mengering. Sudah mengering niku biasanya menghilangkannya niku sulit. Bekas nodanya itu masih tersisa. Lah kalau sudah sulit niku dimakfu. Nggih. Nek wis angel niku dimakfu. Agama niku ngoten nggih. Al masyaqqatu tajlibut taisir. Jadi nek abot angel niku mendatangkan kemudahan. Karena konsep agama niku mudah. Sing dikersakno Gusti Allah yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Kanjeng Nabi nggih sering bu'istu bil hanafiyatis samhah. Samhah niku gampang. Nggih. Toleran, gampang memaklumi. Kanjeng Nabi nek pesen nang sahabat ketika dikirim tugas untuk menyampaikan napa dakwah atau memberi pengajaran ngoten nggih sering pesene mesti ndak pernah ketinggalan yassiru wala tu'assiru basyiru wala tunaffiru mudahkan jangan dipersulit gembirakan jangan dibuat lari wong niki lho nyampekno agama niki ojo sing serem-serem wong wedi Pak nggih ojo sing angel-angel sing gampang-gampang mawon. Lane cara madzhab niku jangan Soekarno, mudahno ngoten nggih. Nek sukar niku kan angel, sing mudah ngoten nggih. Niku karena yassiru wala tu'assiru, ojo diangel-angel. Sing gampang mawon. Jadi nek ana angel karo gampang untuk masyarakat pilihkan yang mudah. Tapi kalau untuk pribadi silakan memilih yang lebih hati-hati. Aku milih iki sing luwih hati-hati. Misale niki, ono sing ngomong gak najis, ono sing ngomong najis. Cara hati-hati nggih karuan melok sing najis. Sebab umpama najis kita menghindari, salat kita niku aman. Nggih. Salat kita niku aman. Cara madzhab Syafi'i ya sah, pola wis mari disuceni. Cara madzhab yang lain nggih sah. Masih yo gak disuceni sah apa maning disuceni. Nah niku tapi ngonten niku gawe pribadi nek ana pilihan-pilihan sulit dan mudah. Untuk pribadi boleh kita milih yang sulit karena itu biasanya lebih hati-hati. Tapi kalau untuk masyarakat niku pilihkan yang terjangkau oleh mereka. Mereka niku kira-kira terjangkau sing pundi? Ya wis iku ae. Nggih. Nah niku ulama-ulama kita niku ngoten. Nggih pancen pesene Kanjeng Nabi ngoten. Laha launun aurikhun utawa ana baune sian. Lho iki sik mambu pesing. Lho iki sik mambu yeyek misale. Iki berarti durung suci wong sik mambu. Lah nek mambu niku mboten dimakfu karena bau itu lebih mudah dihilangkan. Nek warna niku dimakfu karena kadang-kadang sulit. Autokmun utawa rasa. Lah niki rasa niki biasane nduk banyu nggih. Jangan coba-coba didilat. Saya tak dilatih jajal. Mboten niki biasanya nduk banyu. Banyu niku kan kadang jenengan wudu, waktu berkumur niku baru sadar loh. Kok ngene? Jangan-jangan. Nah niku kan baru kerasa iki jangan-jangan ono najis iki. Kok rasane ngene? Nah niku kerasane waktu kumur, tapi nek jelas-jelas ketok najis nggih gak usah didilat. Nggih, saya tak dilatih wis bersih apa durung nggih gak usah ngonten nggih. Pokok ketok wernane gak ono, baune gak ono. Kalau itu berupa najis yang bukan air, nggih, ya itu enggak usah didilat, kurang siji durung dirasakno iki. Wah, kaya wis biasa ngerti rasane najis mawon. Nggih. Jadi rasa itu untuk air biasanya ketika berkumur, niku baru krasa. Lah iki wis siji iki. Wis balik rasa sing biyen, wis iki wis ilang berarti. Nggih, kados biasane niku lho sumur sing kecemplungan tikus mati ngoten niku lho nggih. Niku kan bau atau rasanya juga mulai saged dibedakan nggih. Carane tiga-tiganya harus dihilangkan.
biizalati launiha, kelawan diilangi warnane, harus hilang tiga-tiganya. Warihiha, lan diilangi ambune, wa ta'miha, lan diilangi rasane. Nggih. Nah, tiga niki yang dimakfu itu bau. Karena biasanya bau itu kok bau napa warna? Warna itu biasanya paling sulit untuk dihilangkan. Nek bau niku biasanya gampang. Napa malih zaman sakniki nggih, zaman sakniki ono sabun-sabun pewangi Sunlight Molto napa macam-macam niku lebih mudah untuk menghilangkan bau. Mulane jenengan cara karpet ngenten iki kena najis, mboten usah digulung kabeh. Nggih, mboten usah digulung kabeh. Jenengan lokalisir mana wilayah yang terkena najis. Oh, sing kena najis iku cuma 10 cm persegi misalnya. Ya cukup itu. Itu jenengan ambil dulu najisnya. Caranya niku nanti dibuat sebagai najis hukmiyah. Setelah niki. Najis niku diilangi sih. Bendanya diambil, baunya dihilangkan, bendanya diambil sampai bersih dengan tisu atau dengan lap. Tidak perlu melebar kemana-mana yang tidak terkena najis, tidak perlu kena najisnya. Cukup langsung diambil, terus kemudian untuk menghilangkan bau dan warna, lah niku jenengan damel sabun ngonten niku, utawa sing baunya kuat koyok Sunlight ngonten niku nggih, sing ono jeruk-jeruke niku. Nah niku sret. Setelah niku baru jenengan lap lagi, jenengan ambil lagi di lokal itu saja. Sampai kemudian tidak ada lagi kan, bendanya ndak ada, warnanya ndak ada, baunya ndak ada. Nek kepingin dilat nggih monggo mawon ya. Wis jelas gak ono kan, nggih bau warnanya ndak ada wis. Lah kemudian jenengan ambil air secukupnya, cukup jenengan grojok di wilayah itu saja. Cara niku wau 10 cm persegi nggih niku mawon. Seret. Begitu merata niku wis suci. Air yang di situ niku statusnya air suci meskipun tidak mensucikan. Karena air bekas mensucikan najis. Tapi itu sudah suci karena sifat najisnya tadi tiga tadi sudah hilang. Sehingga najis air di situ itu hukumnya air mustakmal. Air mustakmal itu suci, tapi tidak mensuci. Cara banyu sing niku wau jenengan jempok, tangan jenengan niki wis mboten najis malih. Kecuali tadi najisnya masih ada. Malah jenengan grojok, biur malah melebar. Najisnya malah merantak, sing kiwa tengene tadinya suci, gara-gara ndak diambil terlebih dahulu, kesusu diguyang ae, malah najisnya kemana-mana sesuai gerak air tadi ini keliru. Malah ngeratakno najis, mboten. Sehingga ndak repot, ndak sulit. Carane ngoten, sehingga nggak perlu digolong iki, diumbah kabeh iki kena najis. Lho, wong kena najis mek titik kok sak karpet sak gulung diumbah kabeh. Nggih ngrepotno. Nah niku nek mboten ngerti niku ngonten nggih, nek mboten ngerti niku malah repot. Nek ngerti niku gampang. Nggih ndak perlu dibawa keluar juga. Nggih. Karena niku kecuali nek najise tutuk nisore juga. Nah, bawahnya niku juga perlu dilihat. Jangan-jangan baunya tembus ke bawah tadi, saking suwene mboten utawa saking telese nggih. Teles terus langsung menyerap ke bawah. Lah maka bawahnya juga diperlakukan sama. Nggih. Bawahnya niku lantainya itu juga diperlakukan sama. Ndak harus dibawa keluar. Nggih. Dimakfu juga karena kecil, sedikit, sulit. Jenengan niku mosok ngerti ana kotoran cicak nek mboten mendelik ngoten. Goleki ngoten. Dadi najis niku sing sekirane gak usah digoleki niku gak ketok niku dimakfu. Tapi nek gak usah digoleki wis ketok. Lho iku. Lah niku nggih gak dimakfu. Nggih. Kotorane kucing niku kan ketinggal. Teko ambune mawon ketinggal. Nek kotoran cicak niku mosok enten ambune. Nggih. Nah kecuali nek pas sujud cedek irung nggih. Ya, sujud cedek irung lah niku baru mambu. Tapi nek jenengan posisi rukuk ngadeg mboten bau. Ya. Nah, niku dimakfu karena sedikit sekali niku dimakfu. Nggih. Malah nek ten Fathul Muin niku kotorane tikus sing saking akeh sampai sulit untuk menghindar. Niku nggih termasuk nggih umumul balwa tadi, balik nang umumul balwa tadi. Niku nggih dimakfu. Nggih. Utawa niki termasuk sing dimakfu niki. Napa? Dekat dengan tempat kotoran
Hewan sing sudah mengering, kena panas terus ketera angin, kena debunya, akhirnya debunya kan mabur. Sehingga bau anginnya itu nggih bau kotoran. Lah niku kan nggih mengandung debu, lah niku nggih dimakfu. Nggih, dimakfu kena baju aku mang liwat ngarepe jagal kono wis suwe kering, gak tahu dienggo jagal mambu mang liwat kono, kena kelambi mboten perlu ngonten. Nggih, karena itu termasuk yang dimakfu. Sulit untuk menghindar. Nggih. Engko kesedot barang mlebu nang irung-irunge diumbah pisan nggih nggih. Ah, nggih mboten. Pokok nek angel niku wis dimakfu. Nggih, angel niku dimakfu. Angel ya apa iki menghindari ning nggih wis dimakfu. Wal hukmiyatu lan utawi mutawassita hukmiyah. Dadi istilah ainiyah kali hukmiyah niku ten nggone najis mutawassita. Nggih. Kalau najis mughalladh nggih harus 7 kali. Najisnya dihilangkan, diambil bau warnanya, rasanya, terus tetap dibasuh 7 kali. Kalau mughalladh tadi itu. Jadi ada istilah hukmiyah itu hanya pada mutawassiton. Karena cukup dengan sekali basuhan selesai. Wahia utawi najis hukmiyah. Hukmiyah niku secara hukum dia masih dihukumi najis meskipun secara fakta mata melihat itu ndak kelihatan. Nek didelok, dibau, ndak ada warna, ndak ada bau, tapi jelas nduk kono mang ono najis embu. Kok ilang-ilang dhewe ya apa? Biasane mek dilap tok ngoten niku lho nggih. Kadang kan ibu-ibu sing mboten ngerti niku nek anake pipis ngoten niku nang lantai sampai tumpah mek dilap ngoten tok sret. Nggih garing, napa malih lape lap basah. Lap basah niku nggih sekedar menghilangkan bau warna saja. Nggih, tapi belum mensucikan karena cuma diusap, padahal baru suci itu kalau dibasuh. Nggih. Ya memang najisnya hilang lah niku jenenge menjadikan najis ainiyah menjadi hukmiyah, tapi hukumnya tasik najis. Cara jenengan salat nduk lantai yang pipise bayi wau cuma dilap tok. Pipise anak-anak itu cuma dilap tok. Mboten digrojok. Nggih niku statusnya najis. Meskipun hukmiyah. Nah boleh. Nggih, boleh. Nah niku nggih. Kakinya basah terus menjadi bau. Nah niku. Nggih. Niku ngoten. Wa hiyallati la launa wala riha. Akhirnya ndok omah sandalan terus. Nggih wis enak langsung disuceni. Nggih. Sehingga kita statuskan rumah kita itu sebagai rumah yang suci meskipun tidak perlu harus bersih, kinclong nggih mboten, tapi sing penting suci. Nggih. Suci niku nggih pokok nek ana najis dibasuh niku wau. Cukup pada area saja, mboten perlu sedaya dibasuh. Oh keneke kene nggih berarti niku wau mantun jenengan lap, bau warna rasanya ndak ada, terus jenengan mboten sampai sak cebuk ngonten wong mek paling sak tekel tok ngonten nggih misale. Nggih niku diratani pun wis dilap dengan lap yang lain, jangan dengan lap yang awal tadi. Lap yang awal tadi cuma untuk mengambil najis, lap yang lain yang suci, yang kering untuk ngeringno. Damel kanibu ta napa cepet set wis langsung suci niku. Wala riha wala ta'malaha bijaril ma'i ala matanajjaza dengan cara mengalirkan air di atas benda yang terkena najis. Pun mek ngonten tok Dek. Hukmiyah niku. Jadi hukmiyah itu hukumnya masih status najis meskipun secara penglihatan atau penciuman ndak ada. Karena belum pernah dibasuh. Kalau belum dibasuh niku berarti nggih belum disucikan. Nah, sampun al-istinja wallahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah. Nggih, barangkali ada yang ditanyakan monggo. Nggih, monggo. Mboten napa-napa nggih, isak mundur titik niki mboten napa-napa. Nggih. Nggih.
Nggih. Itu ada kebiasaan yang tidak biasa dulu awal-awal menikah. Nggih. Jadi setelah wudhu di luar tadi, setelah wudhu di luar, Biasanya wudune gawe kendi, mboten. Oh pancuran, oh wudhu biasa nggih. sumur lah. Nggih. Ketika masuk rumah, dia pakai sandal yang berbeda, Ustaz. Oh nggih, niku hati-hati niku wonten, nggih. Niku hati-hati. Ketika saya tanya, kenapa kok pakai sandal? Berarti saya menganggap rumahnya najis. Enggak, saya itu menganggap hutan najis katanya. No, apalagi Nggih. cuma berhati-hati katanya. Nggih. Polahe jange salat. Nggih, mau sholat. Nggih. Mau ke tempat sholat yang di rumah, di musola rumah. Nggih. Dia dari kamar mandi ke tempat sholat pakai Nggih. becak. Nggih. Ngonten niku karena niki nuruti mamang ragu. Bebeke ono najis, padahal bebeke niku mboten dadi hukum. Hukum itu nahkumu bidzawahir. Hukum niku berdasarkan fakta. Nek ketok ono najis nggih najis, nek mboten ketok mboten usah dihukumi najis. Jenengan mendayo misale nduk omahe tangga utawa nduk omahe saudara. Beke iki mang wong soalnya duwe anak cilik, beke lantene iki mang durung disuceni. Ngonten niku mboten perlu, pokok jenengan gak bau, gak ketok berarti dianggap suci. Carane niku ngonten supaya mboten mamang. Supaya tidak dipermainkan oleh setan. Nggih. Asline niku ngonten, tapi nggih akhire kan wong niku atas nama hati-hati tapi malah ngerepotno. Nggih. Nggih niku kadang dia ndak bisa niku nek wis kadung ngonten niku mboten iso. Cara gak sandalan niku akhire nek salat niku gak iso. Aduh, gak tenang nggih, karena ngerasa sikile iki ngincak najis. Akhirnya mboten tenang. Lah niku jenenge was-was. Nggih. Nek kula lawan, pribadi saya sendiri saya lawan. Meskipun nggih sami kali Mas keluarga Mas Mas IP kula niku nggih ngonten. Jadi beliau itu kalau masuk kamar mandi, kalau mau wudu, niku jeding niku disiram kabeh temboke niku. Sret ngeten iki. Soale kuwatir engko nek dheke nyenggol pas nyenggol beke kena cipratane pipis nduk nisor. Dadi sadurunge dheke mulai napa-napa begitu masuk niku disiram sik kabeh. Karena dia ndak tahu sebelum saya tadi siapa. Sapa ro temboke iki kena najis lah ngoten niku. Ya ngoten niku boleh-boleh saja tapi repot dhewe nek cara kula mboten perlu. Pokok niku wau, kita ndak melihat najis, kita ndak mencium bau najis, berarti najis itu ndak ada. Nggih. Jangan dengan asumsi beke. Lah beke ku gak iso dihukumi. Nggih. Niku supaya mboten repot. Nggih, karena memang begitu faktanya nahkumu bidzawahir. Hukum itu hanya melihat sisi lahiriahnya. Kalau ndak terlihat, lah sing hukmiyah wau kan contohnya kan kita tahu iku omahe kita dhewe, lantai rumah kita sendiri. Kita tahu tadi kena pipis. Terus karena tergesa-gesa cukup kita lap dulu. Nanti saja dibasuhnya. Polahe selok ono perlu misale. Berarti kita sadar bahwa itu statusnya masih hukmiyah, maka tetap harus dibasuh. Tapi untuk lantai orang lain yang kita ndak tahu, mboten usah duwe persangkaan kaya ngonten niku. Nggih. Itu tadi bukan persangkaan, itu tadi kepastian karena itu lantai rumah kita sendiri dan kita tahu sendiri di situ tadi ada najis belum sempat dibasuh. Bedane ten mriku. Lah niku nek digawa beke. Beke iki najise sik hukmiyah lah. Beke niku mboten kenek digawe dasar hukum nggih. Nah, tapi ngonten niku nggih gak iso dianu. Nggih, mboten iso dipaksa, tuwas eker-ekeran nggih. Wis pokok awak dhewe supaya ndak sulit, ndak perlu sing koyok ngonten niku, nggih. Ndak perlu yang seperti itu. Kita mengambil hukum dohir saja. Ndak melihat, ndak mencium, berarti ndak dihukumi najis. Niku gampang ngonten niku. Kucing nggih suci kucing niku. Nggih termasuk jilatane kecuali jenengan ngerti mari ana kucing mangan bangkai tikus, mari mangan niki durung pindah kucing niki dari hadapan kita, terus kucing mari mangan bangkai tikus niki terus jilat-jilat sikil utawa baju lah niku baru najis. Tapi kalau kucing itu sudah hilang, besar kemungkinan kucing niki wis minum. Kemudian mulutnya niku menjadi suci dengan cara dia minum tadi itu. Sehingga kalau dia sudah menjilat kita atau baju niku hukumnya wis suci. Napa? Mboten.
Mboten, perintahe mbasuh niku cuma anjing saja. Niku nek wajib lho nggih, tapi nek jenengan dengan inisiatif sendiri membasuh, nggih mboten masalah wong jenengan mari mangan niku lho. Mari mangan niku kan cuci tangan, padahal nopo najis dicuci tangannya itu. Jadi membasuh itu bukan selalu karena najis. Jadi niki jawaban kula kucing wau karena tidak najis. Dene jenengan kepingin dibasuh, kepingin basuh nggih mboten napa-napa, mboten dilarang basuh niku nggih. Tapi jangan mengatakan itu najis. Ngaten, tidak dihukumi najis. Kucing dan jilatannya itu tidak dihukumi najis kecuali tadi itu. Dia nyata di hadapan kita habis menjilat bangkai yang najis, belum pergi dari pandangan kita lalu menjilat pakaian kita. Nggih pakaian kita melok najis karena jelas mindahno najise bangkai yang dia makan tadi ke baju kita yang dia jilat. Tapi kalau dia sudah pergi, mangane mang bengi, ketemune isu, niku wis dihukumi suci. Karena besar kemungkinan ketika hilang dari pandangan kita itu dia sudah mensucikan mulut, lidah, lesane niku wau. Wonten. Ya. Nggih. Sampun? Nggih. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullimi huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin. Apunten ingkang kathah ditutup kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.